ana wong iki wis ketiban giliran lho aku. Gilir aku dina iki. Kok glodake barang. Ya tak angkati lah wong kaya ngono ya. Ki rungokno dhewe-dhewe. Mano manyar mondil-mondil kemanten anyar wetenge jendhi. Ya apa sih rek, wong iki wis gak perawan iki nek kok girone kaya kemanten. Iki rondo mulai jaman Majapahit kok girone kaya ngene. Mbak ya aja nemen-nemen apa ya. Kemanten anyar apa kaya ngene kemanten anyar. Sing tak karepne iku aja kemanten anyar. Lho. Kok malah berdhewe. Oh, karepe gak kemanten anyar. Parekane liyane. Ya wis tak apa sing kok jaluk ya. Nang Malang mampir kerian bojone dalang iku sing lumayan. Sekarang kita nyana kekere wati bal-bal prange Pandhawa karo Kurawa karo Kurawa goyop nek ngene goyop nek semare les bungkusan yang ngono goyop. Ngene iki sing darani wong ora duwe rasa rumangsa. Wong mbok yo ngilingi. Ana aku ya kudu ana awakmu. Urip aku ya urip awakmu. Tanpa aku bengak-bengok sing kaya ngene awakmu sak keluargamu ya gak bakal nemui keenakan. Yen aku wis kadung muring-muring tak puancal dadamu. Tak candak sikilmu, tak sebetno kereta api sumil siramu. Mara pisan mara abang. Sing tak karepno iku nek wis mari tak sendani mengko lak mesti awakmu nganggo gamelan jula-juli. Aduh, kaya wong kenduren. Nek kene ngomong gemeremeng kaya ngono, kaya sego kate diangkat. Karepku ngene nggon aku wis tak sendoni, iku kok angkatan jula-juli, tabun bareng wis aku gak apa-apa. Pokoke sing ngrempet ya. Ngerti ya? Bacut jeplakno barang kebacut sidak. Kabur, biar yo. Wis kukuten. Ayo saiki wis kalau Cikar wis siap nang jaba. Yo pas rek, mbok mosok. Maksudnya tabuh bareng iku sing ana iramane, gak gemberat, gak kaya
yoga apa perampok. Wong sing apik apa iki. Abaca jeplakna barang kabaca citakna. Ngono po. Legane pikir. Jangan ngomong ilang. Wong itu mbok ngenteni selae kancane kok. Mulane pas samane bareng tak kenongi tapuane locak. Rasa mulane penuh tak petuk. Bareng tak omongi supaya gak dadi teyak. Balik lho ya. Awas. Balik. Cekep ae lho. Wis kate mana-mana. Waduh murang-muringan. Kok muring-muring apane lho? Apa? Iki duduk barang kok bajak. Lho. Hidungan. Atase jula-juli gentenan. Ben kok jula-juli ya kok pangan ngono lho. Gentenan ya gentenan, tapi ya ngepek selae dhisik. Oh. Ayo. Paredang. Ayo paredang. Ngono lho. Lah apa wedokno ngarep ku? Gak oleh wedokno ngarep iki. Mburi. Iya. Mburi nek disaut kiri. Kiri. Ayo. Kali ya. Ya. Adus umban tak lambimu iku. Parikan bae sing apik. Tapi cocokno aja ditumpuk ae.
et yo etok ngono lho, jadi ang. Oh gak oleh. Gak oleh et etok. Bisa. Kene apa yam mlaku kok renjet. Mulane laku kurendet lo. Sikilku kesrimpet. Lek kesrimpet aku ngerti sebab sewekamu ngapret. Mulane sawekku ngapret lo. Sebab rendet. Wah, sing apik ah. Gathik etetan ya. Ya wis, ayo. Terus sampai di mana? Apane? Ayo. Ali-ali wong ilang metani. Kantenono matane kucing. Penojo ali ambien barek kawitane. Senajan nalika wetane aku liwat kene gawa parman kucing. Arek iki. Wis dangdut wis. Diunggahno dangdut ya. Iso. Set mulai. Dangdut ya. Iso. Bayang pinggul. Waduh, iso horek lho ta. Horek. Hei. Preng ditumpuk-tumpuk Bumbung wajahe merang cilik diempuk-empuk yen wis gedhe maju perang perang nang Betawi durung aman ngajak Bali Jojo Kediri nyangking raselisi utri telo dibuntel godhong ploso no tengah sawah nemu Joko katoke bedang wis santono wala apa ta santen kono dirungokno kanca-kanca lah gak pantes ta ngene iki lho pancene bedah kacapane wis ngamet iki sing jarane jula-juli murah marit santen samantan piatur kula sae lan boten barangka rasa saling boten barang rasa jare golek pikir aku iki landhep isa. Ngono, landhep apa? apane sing kok catur iku. Digekno parikan mburi ya gak karu-karuan. Iku lek apa ditekakno wong nang Cekoslowakia ya apa iki? Karo maneh wong luar negeri mosok ngerti julak-julia lho. Masih wong kono kepindho keseniane wong kene ta wong kono ya ana yogane. Yogane lho sapa? Ya ana sing kursus rono. Ya kebangetan wong yoga kok sampe tekan luar negeri. Lho, apa eleke? Ya ana apike ya. Lah iya. Ayo apa eleke? Ya gak ana eleke lho. Kesenian awak dhewe lek iso Ya iso ya pancene. dikirim lho. Nusa Kambangan. Ora apa nusa Kambangan iku. Mbok menawa menghibur, wong hiburan ku diderek nang ndi iso. Iso ya? Iso nang Suriname. Iso. Suriname iso. Iso. Australia, Hongaria, Cekoslowakia, Sadaria. Ya. Dung pengkolnya. Kon kok Ngawur. Ambek pernah kula apa sih? Apa sih lo? Kok bengok ya mbok
mikir. Soale ngene kaya aku iki lak ya apa maneh ya wong jeneng aku iki wong wedok ya. Dadi Lah rumangsa aku nang omah pikirku susah. Lah tapi ya apa maneh wong keadaanku kaya ngene lho mbok menawa ana dalan aku kek ana dalan nyambut gawe. wis tak ketok ta, dalan sak menit jembare. Iki njaluk golong ping pira? Ayo nang mburi Dik. Lah Paku mbon-bonamu. Maksudnya dalan iki gak dalan sing padang ngene. oh anu penggawean ta. Lah kaya ngono iku. Tak wis nyambut gawe ta. Nyambut gawe lho wis biyen nang pabrik kaos. Awak dhewe ya Nah, pabrik kaos ngentit ta. enggak ngentit pancene kecangking. Ono iku. Lah ya apa nyambut gawe apa maneh? Aku wis ngalami, aku wis ndelok teko cedhak menyen ya percaya sebagai wong wedokan iku anu Wedokan apa? Wedokan lak sing durung resmi. Sing wis resmi ku wis diwedokno. sebagai wong wedok. Sebagai wong wedok. Aku mah ngomong arep oleh kok jare pernah iku ngentit-ngentit itu enggak. Cuma iki guyon ya. Oh, gak apa-apa ngentit temen ya gak ero. Iku lak Iku lak persen ta. Ya sampe tak rewangi lho aku dodol bakpo bareng. Bakwan wis tau. Bakwan Wis. iku nek aku sih gak pantes lho dodol bakwan. Lho enak dodol bakwan iki lemu delok. Apa? Bapak dodol bakwan lho bakwan yo. Ora bakso. Kanu esuk sarapan bakwan, sore bakso. Rono bengi kok dikeki bak prauto. Panganan dhewe kan iki. Kalau nek awakmu mbok menawa ngincipi bakpoku ya oleh. Ya omah. Dodol lah. Dodol. Ayo mbok diteri apa oleh nganggur wong jeneng kanca. Langsung nang omah wis. Oleh bakpoku. Digoreng ta? Enggak. Dikum. Bak Bakpo macem-macem ya ana sing digoreng, ana sing iku lho sing dikukus yo lho. Mau isine macem-macem ana kacang ijone ana daginge ana. Aku lek isi daging kacang ijo biasa. Aku pengen bakpo sing isi peloran. Jane tak gaekno isi granat ya. Omonganmu ya. Kak, yo gendenan lak nurono, bojoku yo marung kok. Saiki. Sego wis. Ngarepe pabrik wis dina entek 3 pintal. Waduh, Adange tok iku. segone tok. Segone tok iku. Iya murah, kerupuk-kerupuk urang, tembayak gedhek. Dane yo selilite. Iya Omonganmu. kerawone krawon paku. Onde-onde ku selawe sak ndase maling gedene. Percaya? Onde-onde? Sak ndase maling gedene. Lah ku nek mangan yo apa? Lho ya wis biasa. Mulane rono ta. Walaupun ojaan. Gak usah bayar, Kak. Gak usah. Aku dhewe ngurmati kanca, cuma ya aja nemen-nemen ya mek situk. Dadi tak suguhi situk iku ya pangan sak bolo. Lah akeh-akeh ya dengkle rek. Kon niku yo apa sing barang durung dipangan wis kok undat-undat. Wong iku aja kaya ngono. Nek anjene awakmu iso oleh dalan sing enak, Gampang. gampang. Kepethuk kancaku aku lek semain karo Sapawi ya. Sapawi ngerembuk. Sapari. Sapari kok sapawi. Yo, lho. Halo lo. Wah, jenengmu cilik saiki. Apa? Halo lo. Halo ku bebas. Oh, tangget halo lo. Ambek siapa kan? Ya mbek iki mbek Halo. Lo. Mariam. Mariam. Waduh ya, kon niku sing mesti sing digandeng apa? Apa? Kadang-kadang Kartolo, wingi gandeng Cino. Terus jek rebo kok gandeng wong Grip. Dano Gak kadang. panjen kancane akeh. Gak apa-apa lanang wedok wong jeneng kanca ya. Wah, iki lho, Don. Iku- Kelambine dicap bajul. Lah iya ya apa ora wong wedok gawe kaos tok ngene. Sing iki gegere sing endi sih? Lho, Apane? Wong gegere padha mek wetenge. lho, iki isane kaya wong ya dijungkir iku. Wis tak aja dijongker rek sendekno ngono. Ngawur rek kon wong wedok kok jongker ndane melungsing ngono. Riri, oleh mau ngenyek. Lho. Masih lemu nih komes iki. Oh. Iki sing delok-delok tante-tante iki. Iya. Karena jare ono sing aran Tante Sun. Sing Mariam jenenge Kardi, Kartijo. Jenenge sing asli ngono masuk Mariam iki. Apa? Ngademan. Ngademan. Usum apa ri kono ri? Kono ta. Wis wong geger. Nakon peno? Usum blembing wolo. Kene lho lho. Aku metuki kon mang ambek Mariam iki ya sedikit banyak iku jange tak hormati.
Lho, kok nek ngurmati aku kenek soalnya aku yo pancene arang-arang kading yo mangan yo enggak. Galeki Mariami kok ojo dihormati. Kon isin kon. Ojo dikebiau ya Mas Wong. Mas wae ojo kebiau ya, kebian pacul. Wah. Anu. Jauh ya aku paribasan lho ya. Oh jadi padakno. Biar pacul kalau maling garap sawah lak niku. Lon montori. Montori. Lho, ndi motor wae? Papat. Motormu dhewe. Bane gak ono. Lho motormu dhewe ta? Iya. Kok menawa kreditan durung putus. Oh nemen wis gak putus. Tapi ngurmati kanca gak didelok teko barang ya? Iya. Kan kanggo anu. Siapa ngerti enggak motor gak nyekel dhuwit siapa ngerti? Gak tahu iki nyekel dhuwit. Lah iku apa? Wong lek anu njaluk dhuwit bensin nang omah. Iya. Kadang esuk dhewe. Ayo rek mangan rek nang restoran rek. Iki enak iki. Iya. Saiki milih restoran ndi rek sing paling bersih? Padang sih Padang. Padang. Agak bersih. Engko nang Padang. Mejane yo bersih. Lho, maksudnya bersih iku sing dodol iku rajin ngono lho. Lho Mas iki kon lak rajin ya ayu-ayu ya bersih, kadek ya enak-enak masakan. Enak-enak ya. Wis saiki mlebu restoran nang telu ya. Oh, restoran ya? Iya, sadurunge mlebu deloken kalau ono tabel kalau. Oh iya iki. Kalau. Apa itu? Jagalah kesopanan. Oh, lak iko. Iya. Lah sing pikir kula niku jagalah kebersihan. Lho, iya. Lah iku dhuwur iki. Apa? Jangan pencilaan. Wis tak jangan pencilaan iku bumbune apa? Lah wong kok kate mangan kok mlebu blusuk. Mangan petuk sego nang diuntel-untel ku nak wis. Pasti ayam. Siji apane mangan ada kesopanan sing anu. Lho, wong iku adat Jawa Timur iku nek mlebu kesopan ku sangat dadi wong murahan. Iya, iya. Terus Waduh delok lho. Apa itu? Piringe bersih-bersih putih-putihne. Waduh iya ya, Ri. Terus tadi. Waduh. Karbone lho. gelap-gelap. Gelap-gelap. Delok niku lho. Apa? Bunjer-bunjer. Apa? Ndase wasu. Lah sing njaba iku. Wong ya kebangate mangan mbok ya wis moro mlebu rek mangan ngono ae lho mbok ya wis ayo mangan bareng ngono ae. Lah gak apa-apa sih wong mangan kok. Waduh rek ndange susu kok mentek-mentek e. Iku ya iku weton tretes. Lah sing iku tomat. Wah, abang-abang. Munyuh-munyuh ne rek. Gila. Cilik kula enak rek. Apa? Jeruk kikit. Ayo. Senang peliket lambemu ya. Iki mangan rek, mangan. Mangan wis ta mangan. Biasae kon mangan sego apa lo? Aku sego gule. Oh, aku ya gule. Lah awakmu yam? Wis sego pen-penan rek mari. Pen-penan? Enak gak digoreng wis dipe sengenge ngene karak. Mangan aluri mbok ya wis mangan kene bae. Wong iku gak seneng gule sapa ngerti, bae seneng sop. Wah, ya sop enak lho. Oh, sop. Nek ngono sop itu sop kabeh. Iya. Sop buntut wae. Iya, buntut apa? Buntute jaran wis. Ya buntut sapi lho, sop buntut lho ri, mbok wis ayo nanti pangan. Lah, sop ya. Saiki ngombe. Seneng kamu ngombe apa? Ngombe susu. Oh, aku ya susu. Lah kon Banyu aki mari. Ah, ngombe banyu aki. Ya susu. Oh, susu. Susune gajah. Susu itu lah susu kabeh ta. Susune apa? Gajah. Itu kan susune gajah, apa kok dhewe duwe ngono lho. Apa wis gak ana susu. Wis mampet. Apa ngisi kaos kaki kan. Ya apa? Kira-kira entek pira Mang lah? Oh ya wis. Mangan terus gedang terus ngombe pira? Lek 15.000 ya entek. Oh, 15.000. Soalnya restoran lho siji karo warung Sing biasa. ngejak ya, mesti aja kuwatir. Iya. 15.000. Iya. 15.000 kabeh Mang ya? Iya. Sik selangono dhuwit dhisik. Awakmu durung tau dikaploki Jepang ya. Kon ngomong-ngomong kon nraktir aku ta ya apa kon? Lho, ngene lho. Sakjane iki Mang aku ya mek mancing-mancing tok rek. Sakjane iki Mang aku pedhok kon iki Mang ya jange ana kebutuhane ya, Pak. Kon lek mancing aja mancing iwake kutuk ri. Apa? Bab segoro kake kapale, ngono lho. Terus gak penting arek situ kan. Wong situ bab segoro ku lak jembar ta. Mariam ke kapal. Lho tangane kapal tok ngene lho. Wis ket biyen iki. Tangan nggih boto barang are. Kate gak ngapal ya apa wis dinas ana kono wis kesuwen. Iya. Lah lek ana pesenan boto sak leksa ya ditandangi jen nang Mojosari. Tapi yo nyambut gawe kono eleke. Apik ae pokoke gak nyalai ta, gak nyalai hukum. Macam-macam. Terus rabi ae kaya. Wis ket biyen iki. Ya wis rondo pirang tahun iki. Ayo drabi wong loro mari lho. Ngawur. Golek tanggamu gawe wong nenem ya kena.
Apa sing nemene lho. Kono aja anu iki lak wis dibojo, cuma sepiro ya bojone? Lho, ndi bojone? Lho, sawakmu lho gak sepiro bojone, cuma yo gak pati kenal aku, gak sepiro kenal bedake. Heeh. Biasane mau wis kate mulih aku mau. Bojoku mau wayahe sarapan. Lan aku gak mulih ya apa iki? Sopo yang dipangan? Lah yang biasane aku ya ana sing dipangan nek gak ana sapa sing dipangan. Pokoke Kan lek lek peno ganek lho sing ngeduk mangan sapa? Lah ya sing masakno sapa? Biasane esukne orong-orong dheweke. Panganane ku sore kecoak. Aku gak tumen iki bojone niku nange turu sak tempat tidur tinggal wong loro gak tumen. Iya. Ya turune kok ngono sih. Apa? Apa kok sing-singkuran ae ngono ya, Mas. Gak wae ta. Kaya gak ngono nang kaya ngono. Wong lanang kena diatur. Ngono nek tak singkur jare kok masangi ngono lho. Jare ngono. Wis gak enak to wis rek. Gak, pancene siji. Singkur. Wong nek durung dadi bojo pancen tresnane nemen nek dadi bojo kaya dulur lho. Dulur apa sing singkuran? Tapi kan kawin iku wis duwe anak ya. Aku duwe piro biyen yo? Biyen 4. Iya, dari 5. Mati siji. Oh, loro. Gak tak icaki. Seneng kamu. Saiki mbobot maneh, lemu lho. Gak bobot iki. Bari-bari basah. Wis mulih aku di balik sih ya. arep Iya, iya, bojone. Ya wis ning kok mampir. Ada duit ta kan? Ada duit ta? Wis aku ngandol truk ae. Arek iku bojone ganda-ganti ae. Gak mesti. Panjene wong blater. Iya kadang-kadang nek wis kantean wong lanang ya wis gak peduli. Ganti belantik terjang. Gak panjene ndek iku mbuh ya apa. Aku tak mulih sik ya. Lah apa? Wis kembang sentul peno ngalor aku sing ngalor. Ngono ta? Oke, apa sih kok sentul kon ngalor-ngalor. Ya padha ngalore bareng. Kon itu lah ngalor. Mau ngalor ae. Bareng ya? Bareng ae, ayo. Iya iya iya. Ayo. dikompliti barang. Lho, lah biasa ya apa sih? Padha ngawang-ngawang adat. Ya gak atik ngono ya, Dik, ngono ae po, atik dikompliti. Lho, kon tak celuk Dik tok, jenengmu gak tak katutno kok jarene awak dhewe iki. Kayak ngetok-ngetokno le Mbak Cai. Ngetok-ngetokno ngrabikon niku. Yo. Ya apa sih karepe? Sampeyan iki lho ngejak rundingan apa? Aku iki males nek sampeyan jak rundingan. Soalnya rundingan sampean niku mesti merugikan. Waduh. Kon tak jak rundingan niku tau tekor piro kon? Buktine sampean nek ngejak ngrundingan mesti ngejak dodolan ae. Terus ya apa sih rumah tangga nek dodolan terus ae? Lho, wong iku ya ana kurange. Ya ana lebine. Gak soale tak kon dodol-dodol bekakas sama ngono enggak. Sama kon iki tak jak omong sing enak ngene lho. Lah iya terus ya apa maneh nyambut gawe apa? Sampeyan niku beke anu gak jodoh beke cak dagang. Lah karepmu jak pegatan lho ta. Ya gak ngono sih ya. Ya apa sih? Waduh gak jodoh barang kok kasep kok tangi lamun. Lho, gak jodoh iku nyambut gawe niku lho, gak para jodoh ambek aku. Oleh gak jodoh kono bener wong aku nyambut gawe ijan kono omah liyane berai. Isuk berai, sore berai jam 3. Esuk berai, malah aku tangi girap-girap ndelok kon.
anjen sampean niku ngrepoti. Engko gak brai. Brai yo nek wektune nglencer. Lah ngajeni wong lanang sing Waktune- waktu ana tamu. Rapat. Iku brai kene kok niku ngawur. Jange masak brai. Iku brai ini sapa? Coba. Ya bojone. Lah masa aku Oh. mbrayani wong kampung. Masa kon brai ini dina ping 7 ngono sakjane aku lak wis tuwa ta. Ambek ngono-ngono sakjane lak wis pensiun. Sampeyan niku wis ngakoni ta wis tuwa. Lha ambek ngono-ngono iku pensiun sakjane. Oh, sampeyan niku enggak diomongno. Wong iku ya. Nyuguhi mangan wong lanang sing enak. Mending aja ngono carane, Dik. Nek lho iwak apa? Ora tak peseni sih wingi. Dik aku kepengin iwak yuyu dibumbu rujak. Apa oh tibake? Mene-mene ku ya. Ya oleh tapi caramu masak keliru. Mene ku yuyu niku digodhog dhisik. Nek wis mateng terus kon nggae bumbu rujak. Terus yuyu tak cowek dipenyet sampe bumbu rujak ngono lho. Tibake aku masak wingi apa? Kon keliru ngono lho. Piro apane sih? Kon nggae bumbu rujak dhisik. Yuyu tanpa kon godhog yuyu urip ponceng lho cowek. Sambel rujak kon popokno yuyu. Malah aku mangan sego tak peluk yuyune nglencer. Yuyune brangkang. Ya apa tak keweting tak tutuli sampai toko perapatan ngono ya. Sampeyan dhewe sing gak iso aku sampean. Lah aku ngeting yuyu ya prasamu aku iki weringis ngono ta. Lah iya nek yuyune brangkang ya tetep ana brangkang ngono. Aku iki bosen geger ambek kon sakjane aku biyen gak ngira kono. Lho ngono iku, undat-undat. Ngerah mbokmu. Lah lha apa sampean gak ngrabi mbok kaya aku ayo. Lah kon gak banter-bantere menyanmu ngono gak ngira aku kon miliki. Hah? Ketemu pirang perkara aku ndukono sampean niku. Nah, lah nyatane aja ngono ta. Wis dadi gedung ti pemburi kon. Dicoba sih biyen aku gak oleh kono gelem ora binyanya Cina. Wis ngomong iya aku. Bareng Nyonya sapa sing gelem sampean rabi? aku dirabi Cina mo, dirabi Nyonya Londo mo cekewindung oleh kerepeng ngene. Sampeyan niku ngenyek saiki. Atase wong lanang gak nyukupi ae ngenyek wong wedok. Kalau jangan gak nyukupi lho. Buktine nyukupi Coba. apa ayo? Apa kon kurang seminggu tak belanjani 1.500? Pikiran 1.500 sak minggu iku cukup apa caca. Wah, yang ngirit sih carane. Dadi bojone pirang-pirang tahun klambi ya sik pancet kotak-kotak. Waduh. Sampai ngelek gitu aku. Kok iso pancet ya apa kon gak ganti-ganti ta? Coba kon durung oleh aku biyen iku klambimu pira? Klambimu pira? Klambiku ya 12. Cewekmu pira? Cewekku Iya. 7. Bareng saiki bojo oleh aku Ya melorot kari pira? 3. Lho, lah wis untung-untungan. Ya ngono ta. Masih aku kalung gelang ya tukane wong tuaku. Waduh, kon untung-untungan lho oleh wong lanang tukang koyang ini temen. Sampe kok nyene remak kok nyene. Lho, iki lak sing lanang remek ya apa sih kan? Lah iya wong Sing remek iku apane? Coba sing remek apane? ya pikirane. Mbok anu nalar golek penggawean ya apa carane? Kula-kulaan ta. Wong iki aja ngoyo-ngoyo, rezeki iki nek digoleki, rezeki kadang-kadang melayu. Wong iki sangkur meneng le prihatin, mangan Iya. gak mangan meneng. Sesuai Pirang dina? nyatem. Pirang dina kon gak mangan? Hah? Pirang dina kon gak mangan? Nah, itu kan dhewe. Ana sawulan? Ana. Bulannya dorong. Lah yo cek durung. Nek dijangkepno dhisik sih ah. Ya sih Niku. dombrengkes. Sampe Waduh. repoti kok nyene. Oh niki repot. Mbok nang kanca hubungan iso dagang ngopo? Kakak ngomong kapital gak duwe. Kon ditangi bondo ya gak kon utangi aku. Kok iso utang aku lha iki tekan ndi? Lah caramu iso gak iso takon becak-becak ngono. Ape dhewe ae wong lanang ya apa ngono iku. Ya gendendang Dik, Dik kalau cek jakane wong lanang ae, anak wong lanang gak duwe koyo ngene iki lho. Wis ora iki noleh sapa? Heh? Ya iya, ngene lho carane. Sampeyan niku keliru dijak hubungan ya. Kongkon dagangan, kulak-kulak barang berangkang. Oh. Wedhus, sapi. Yo sapi. Lah lha apa sampeyan ngusungi wong lumpuh? Lah Kok gak iso mlaku dianggap berangkang diusung rene. lah Wong sesuai. nambah beban. Kok dhisik ta, barang berangkang. Wong lumpuh katanya kan berangkang sesuai lak iso ngadeg ta. Iya nek arek cilik, nek wis gerang wis gak iso. Nah, timbangane kon tak kon kulak polo gemantung kaya ngawur ae. Apa? Polo gemantung iku dia ya pencit. Iya. Lah aku kula apa sih? Halo. Iku duku, kon enggak. Kula apa aku? Kula wong kendat.
Ngono malah ugirap-girap itu, Pak. Oh, ngono. Kon niku ora bola iki gedungmu apa sih kon biyen lak asale wong desa ta? Awakmu kuru, rambutmu arang, gelung sampe sak keceput. Saiki kekuton ta. Mau aku angker, kangkur glukur andil. Kok iso kaya ngono iki? Kon dadi bojo aku biyen nyambut gawe apa macul. Bareng saiki kon dadi bojo aku, tumun kon tak pacul-paculno. Lah lha apa kok dipacul-paculno? Lah ya tumun nah. Lah sampean po nek gelem kono. Gelem kon niku. Wong gak perlu geger-geger, wong nek geger iku atur rezekine. Wis ngerti ngono kok ngajak rame bendino, aku ngono gak seneng rame. Geger, kan rame tapi geger. Ya enggak sih. Ya Lho usah. kok iki lho, sak kurang-kurang aja perintah aku kon niku. Aku ta sing babu. Kon babu. Lah aku ngomong anakmu ngono ta. Lah iya nek wong anak gak usah ya. Kalau aku iki bojomu tak kacung-kacungmu coba. Makel aku, mosok kok atas sing ngoni wong situk ae gak iso. Sewakmu kari ya, sewakmu. Takon maneh diwarakati 3 kok. Lah, telu iku aja alah. Sekolahno maneh. Aja rambut akeh-akeh kan di sekolahno ya. Dekos. Betul sampe niku wis betul. Disuntikno loro lho. Kok kan wis nama ya? Nandi? Ya tak golek usaha nang kanca-kanca ngono lho, mbok menawa nek kancaku pandangan sing apik terus aku dijak. Membawa hasil lak kok anak sing untung ta. Ya syukuran nek gelem ngono. Kalau kon njaluk rambutmu dikril. Blas, mangane areng-areng atik ngkrilno rambut. Lho, kan aku pengin ayu maneh, Pak. Ayu mung pengin tumpuk-tumpuk. Wis gak atik brai, sing penting iku cukup mangan. Gelangmu tretes ya, Jon? Tretes endi? Gelang tretes iki lho. Tretes iku ta. Kidul kono iku. Iya, gitu nih Dari pacaran. krigen. Kok iso ngomong gelang tretes apa? Oh, pancen dengan niku wis. Tak tinggal wis gak geger. Normal ya? Oleh dhewe lho, Cak. Iya, wis tawakno lah. Kamu tuh metu. Apa nek metu? Oh, kon turun tak pasang peneng ngono lho. Dablek kaya wong lanang ngono. Lah ilang ya apa, Pak? Iya wis nyambut gawe tak dongane lek kaya. Tawakno rezeki. Iya. Wis leren jula-juli. Yo ora nyambut gawe pirang jam kok wis. Lho, ana sing gledak kuwi kan. Wah, rusak iki. Kepethuk wong remek tok iki. Ya apa nyambut gawe wis gak ngreken. Sing penting awake iki ngapalno sembarang nyambut gawe diapalno dhisik. Wong macul lek gak diapalno ya sikil ya kepacul. Nyambut gawe reng-reng lek gak diapalno lek kliru ya dilokno karo wong. Niki enake goleki arek-arek. Aduh kepethuk iki maneh. Sita, kanca liyane iki gak ono ta. Kok mulai? Pancen wong papat iki. Apa rek? Mosok set A sampai B yo pancet. Aduh, repot kali akan bola kok bersolo. Titik ini pokoknya maler. Aku liwat iringamu. Iya. Lu tak rungokno lho, jabane gedhe tak kon geger mbek bojomu ojo gegeran iki. Wong lanang geger wong wedok iku gak ilok. Wis gegeran sapa lho? Mas wong wedok nenteng-nenteng wis anggapen sepi ae, wis kon turu wae. Engko lek sego mateng mangan ngono lho. Wis turu wae dadi mangan turu. Iya. Kaya mbuk-mbuk lho. Ama gak geger. Lah apa? Ya setengah bengkerengan lah. Kon iki golane kucing nak bengkerengan bareng. Pamale kucing-kucing aku. Mbok ya dirunding cara sing enak. Ya apa enak rumah tangga. Kelemahan itu apa? Apa persoalan itu dari ini? Diteliti apa dari itu? Dan suatu kertaan itu dari orang-orang geger-geger seperti kamu itu. Bahasa Indonesia itu lah kabupaten jas itu lah. Bahasa ngomong Jawa. Bahasa Indonesia. Adidas singkrak kan guys. Adidas jerone Adidas. Oh, mari tak broto kan kayak. Mari tak wasrekno rek. Pandi giling iki 500 iki. Loh, ya apa? pasaramu saiki menanjak. Lho iya. Mumpung ngene. Broto njaluk tolong suwitak mesti.
Sampe nyanyi teng sekawan. Kendaraan sing melu aku. Tapi gak apa, iku dulur tau nulung aku. Kawinku biyen yo nanggap Cak Broto iku. Oh. Malake lakone nanggap wayang sih. Rabine uler sing genit. Tadi oleh ular gilang. Lho. Apa? Wah, aku iki butuh keuangan kuwi lho. Ngene lho. Lah kono kepin uang, lha iki apa uang kari loro iki? Gelem tak kae. Uang muka dasto. Lah wong dudun uang Kon lapo? Ganggu iki. Sambat nang aku dhewe untukku lara gak sambat dadakno. Wis ngene lho. Aku saiki mlaku-mlaku bae kepethuk kanca aku. Lek menawa ya sapa ro? Iki lak dina apa ya? Dina apa? Iki. Gak mesti muteri dina iki wong bendina diputer. Iya, gak mesti iki dalu ya. Gak mesti lek kangen diputer dene gak anu ya didol eceran nang ngono. Ya wis mlaku-mlaku lah. Wis pamane mlaku-mlaku. Ana rezekine awak nyandung dompet to pamane. Iya. Bareng tak delok dompete Isi mbako. Kon tak kek separo, kon tuku nang aku selawe ya. Durung-durung nyatek ae. Ana dhuwit 100.000. Oh, tak gawe dagang mbak. Iki sik tamasya wong apes iki lho. Duwike sapa ilang 100.000 coba. Lha sapa ngerti? Wong lak ana lalinya. Wong blae teko lali. Nemu dhuwit 100.000, tak gawe dagang. Lek digemangan tok entek. Wong saiki ku primpen-primpen nyekel dhuwit. Kon wong wedok ah. Iya. Bojoku nyekel dhuwit 10 tuwale kon disewingset sampe metenteng kan. Manyane bojomu mleki. Iki upamane pedagang gede dhuwit 1 ya dudu apa-apa rutuh. Nemu dhuwit 100.000. Nemu. Wah, aku tak dikulaan. Iki dibagi tak kon ijen aku. Lha kok njaluk ah? Lho, Kon njagakno mbek golek. Wong sing kono wong sak delan niku kelangan dompet loro. Ya situ. Lah iya. Mulane sini. Mulane aja njagakno lek aku nemu dompet kon niku ya uri-uri nduk lara-laran. Lele-lele kon iki. Lara-laran mbek ono. Iya. Bersama iki wong dolanan wong leles. Ya lek 50.000 ah. Lah ya paroda. Tak kei 50.000. 50.000. Kok ge kulaan iki? Lho iya. Kula apa? Saiki ngene lah iki lah kulaan kanggo kebutuhan masyarakat. Iya. Cilik, ya tritengok dhewe iki. Iya. Wong cilik lah, wong dempil lah pokoknya. Ya segalangan wong curut putih bae. Ya, Paling nang lentrik kon. Terus apa? Tak kulakno iwak asin. Oh, dadi mangan iku elek-elek pokok waras. Lah ya tahan lama ya. Iya. Wis gak payu seminggu, 2 minggu. Gak payu doyan. Susu payu. Ya susu lah payu. Iya, gak payu duyai, gak payu duyai, susu dadi gudang uyai. Wah, ana apike, lha aku Iya. gak kulak iwak. Lah kok apa? Tak cocokno kadang iki lak pari-pari lak ana sing dikek racun tapi tikus gak mati ya. Iya. Tak kulakno kucing. Duit 50.000 tak kulakno kucing kabeh. Lan kucing. Kucing. Kon dake nduk sawah. Oh yes, tak dolno wong sing rumah-rumah sawah iku. Ya bahaya aku lak kucing bahaya. Lah apa? Niku karo mulak kae pemberantas somo ah. Iya. Gak kenek. Iya, tikus nek sawah disemprot sampe obat tikus. Iya. Terus tikus dipangan kucing kan gak bunuh diri kan. Pokoke wis tak dol wis duduk hakku ah. Tak dol nang wong-wong iku. Oh, tapi ya aku pesen ae lho. Apa? Karena duwe kucing, iku cancangen aja konculno. Lho, kucing dagangan dicancang lak kuru lah kale bati ya tak umbar. Lho, Apa? kuru ku urusanmu lho. Lah ya urusan Tidak aku. kuatir iki mbok menawa kok mangan iwak asinku. Lho, aku lak rugi ta. Lah lek kon wedi dipangan kucingku iwak asinmu ya gedhe kono mamu. Lho, Sing lah. rapet. Serapet. Iya. Tak dipilih njaba. Heeh. Gak kena sinar matahari. Lho, lek tambah ambune dadi wong sak donya lak no. Lho gak ro urusanmu lah kucing lak saknane ana banting pangan banting ana iwak kothok pangan iwak Kon tak kothok. elingno lho lho. Nek kucingmu sampe mbelaran nang nggonku mangan iwak asinku gedene sak cuwil. Oh, wis gak itung kanca. Lah apa kon? Tak pateni. Kucingku kok pateni? Iya. Iki kucing dagangan lho ri. Lho gak berdul. Kon lho gak peduli apa kon? Saya sembrono kucing dagangan lho. Dadi kok ngrugekno wong liya kon. Lah wis mangan iwak asinku iku. Kok lek sampe ngebuk kucingku. Hmm. Gak terima aku. Kon gak terima. Lho gak terima. Lho kasih karepmu. Ayo tak repotno kon. Ayo, Ayo lapor. Oh, Apane lho, kok? ayo. Tak pikir sing salah ki biyen paman. Umpama aku gak nganu to eling-eling wong paman iku minangka bapak. Lho bareng aku diolehno Mariam lho. Aku iki buruwe tah ya apa aku iki. Wong gak arep-arep kaya bojo. Ya apa wong aku bendina ditinggali ae.
Sing masak aku, umbah-umbah aku. Cak, Apa? lha apa peno delak-delek ana omah? Ngrasan-ngrasani wong wedok. Ya ngerti ya, saking apike kelakuanmu ya iki. Walah. Omonganmu kok malah antep ngene iku. Wis anu ta wis duwe cong-congan liya ya. Kok tak bacok kencetmu kok, Nduk. Kon gak ngerti perang-perang dina tak ancam kon iki. Oh, parek wong iki malah ganas. Karo wong wedok malah bacokan. Sajok mangan gangsir wingi mbok. Ya apa? Kok malah sadis perbuatanmu. Arek durung tau dipancal igane iki. Walah. Ngomong-ngomong. Dadi aku mau dadi wong wedok dadi pancal-pancalamu ngono ta. Saiki ya apa karepmu ya apa? Nek gak gelem tak pancal dadi saduk-saduk aku kene. Sajake kaya wong lanang-lanang wong. Mbok ya sing gelek nyabani omah. Wong aku iki bojomu aku kon tinggal masak aku. Marung ngono mbah-mbah aku. Mang sampe gak iso jangan aku nggawe rempeyek, meyek dhewe. Lha kalau jangan terus tuku piting ya meting dhewe. Gak duwe ndok dhewe ngono ya. Gak. Wong aja ngono. Ulane awakmu kudu ngerti ya. Iya. Wong wedok berbuat sing bagaimana iki demi keluarga, gak kanggo demikian enggak. Kanggo keluarga. Enggak maksudku iku aku lunga, saking ngrumangsani wong lanang iki wis gerakane wis kurang sehat ya. Aku usaha Mas temenan. Saiki tak undang masak wis untung awakmu. Wis marono, iya kan usahamu usaha apa sih? Saiki ya. Iya. Kurangan nopo beras aku sing usaha. Iya. Sampai tas iki awakmu wis gak nyambut gawe perang tahun. Iya. Sawah sing ngerjani ya aku, nggaru nyingkal ya aku. Seneng nek wong wedok ku nyingkal. Mesti wong lanang nyingkal. Terus awakmu kepengin tak singkal. Suwe-suwe aku dadak wedi ndelok kon iki. Nyandang manggomu wis gak pokro apa kate tangga kono ana sing kate latihan ketoprakan. Mulane ta sing gelek mulih nang kampung. Apa? Ya apa meneh lek jange pilihan lurah, nek kene lak gak ono lurahe sepi. Lah penduduk kene jange nganakno pilihan. Aku macak kaya ngene umpama lho iki. Aku ndek kene dipilih dadi penduduk, umpama aku dadi lurah. Lah ya pantes. Lho, aja ngayal. Lah gak elek sih wong menungso duwe cita-cita. Nah cita-cita iku ya bagus, tapi ya ndelok keadaanmu bendinane iku nek awakmu kok nandur kebaikan untuk masyarakat kampung kene, otomatis awakmu dipilih karo wong kampung. Ya belajar to sedikit demi sedikit. Ya. Lah iya, aku ya ana untunge upamane awakmu dadi lurah. Lah mesti kan didelok Bu Lurah. Lah iku kan apik ya. Tinimbang awakmu dadi carik. Ya mestine kan didelok burik. Nek awakmu dadi sinder. Ya kan diceluk bunder. Ya besar. Enak. Ya enak lurah dadi burah. Mabiar ya. Burah enak. Aku ya seneng nek anjene dicet. Iki ngene. Umpamane aku saku dadi lurah duwe cita-cita sing luhur aku. Kepingin wargane uripmu, tak gekno omah. Ya gak gede-gede sedengan tapi ya ana lotenge. Terus kon perhiasamu tak tukupi. Lotenge aku ngerti, iku karepmu dhewe, kesenenganmu dhewe. Apa? Nek layangan ya gak pelayon. Apa? Wong dadi lurah kok layangan niku. Lah ono pantes ngulukno. Wong jarane omahe lurah dadi ya ceke disegani karo penduduk. Iya. Lah terus tenagamu iki tak hemat. Tak suwargakno. Terus tak golekno pembantu. Maksudnya pembantu gak buruh ngono enggak. Apa? Ya ijinono rek, eling-eling wong lorone wong loro. Saiki enak aku ijinono rabi wayu. Heeh. Awakmu durung tau tak geblek. Buagermu. Kate rabi loro. Ya apa? Tak wayu. Cintamu karo 50%, Mas. Lha kok iso ngarani ngono? Iku nek rabi loro. Iya, iku nek rabi loro. Lah rabi papat. Mantep wong wedok sitok nyelawian ngono. Iya, seneng nek aku dadi mantep selawian. Wis gak setuju aku nek caramu kaya ngono. Lho, wong aku iki lurah lho ya. Aku nek wong dadi wong lanang lho. Kon gak nganut sak karepmu. Wis nantang perkara. Lho pancene aku ndolek wiwilan kok. Yes. Lho temenan. Gak apa-apa, Dik. Lho, sajake. Lah aku ki bojomu kon Dik ya. Lah awakmu aku kate kok wayu. Lah nek gelem ya akeh gak gelem itu. Nek gak gelem atok nyingkir yo. Minggat to kene.
Wong omah sakmene gedhe niku gawen aku. Sopo? Iya. Iya bener gaweamu tapi sing ngethok pring aku ayo. Hei, minggat to. Lho, minggat ya minggat. Iya. Sajake kaya lanang-lanang dhewe. Lho temenan. Ajak apa awakmu? Ajak gelut. Lho ayo padha lanange. Omonganmu mung gelut aku ya kalah karo lengenmu. Wong emosi gak kena ngono, wong wedok juga sembarangan. Aku Wong mikir, perkara persoalan sepele wayu ae gak sepele penting. gak sepele iku persoalan yang besar itu. Apaan? Nyingkri yo. Nyingkri aku, Tak tutupane lawange wis. tutupan. Gak usah balik nih. Enggak. Balik apa? Balik tak. Apa kok tutup lak ndi aku katene. Aku balik. Balik oh. Lho aku minggat. Lah kok mumet ae kan niku. Lah kok penggak. Lah kok nyimut. Wah ya wis pitenono ya. Wong delok kon wis mblenak ae. Ya terusno, aku tak nyingkir bae wong tuaku. Wong tuwa apa? Apa? Ya prauto rusak iku wong tuamu. Omong kamu. Ayo, Lho. Keten apa, Dek? Lah, iki lho mesti. Anu, sampean sinten? Lho kula lurah mriki. Oh, Pak Lurah. Nggih, nuwun sewu, Pak nggih. Nggih. Niki kula kajengi lapor. Lapor. Nggih. Lorpot. Nggih. Niki lak ngeten nah. Kula nemu dhuwit 50.000. Nggih. Lek kula pangan biasa entek, Entek. ilang larine. Bener. Kula kulakaken kucing. Oh, diulurno. Nggih, nggih, nggih. Kula kulakaken kucing kula umbar. Dadak digepuk kali sapari. Lah rugi kula. Nah, iki apa? Sing dagangan iki. Sampeyan iki tangga golek perkara nggih sampeyan niku. Lho, sampean lah mboten semara persoalane ya. Lah napa wonten kucinge tangga kok digebuk sampak matek? Mbok nggih anake tanggane tutuk. Iki kan bener e, anane kula gepuk. Sebab kula niki lak dagangan iwak asin ah. Oh, nggih. Lah kucinge Kartolo niku mangan iwak asin. Lah nek kula ni barang dagangan dipangan kucing, napane kula mboten rugi ta? Oh, sing salah sampeyan, Dik. Ah napa? Apa ngeten tangga, kulak iwak asin, iwake DPP ndek latar. Kucing sampean numbar. Lah karo sampean? Mbok ya ditaleni. Lah lek niki kula cancang kuru, lak rugi kula. Wong kucing dagangan. Kulake lemu sih. Lemu. Oh, bener. Bener Kartolo, Dik. Nek kucinge Kartolo iki kulake lemu, saiki dicancang kuru. Sampeyan purun nglironi daginge kucinge Kartolo. Kene sih ta. Sing dipercaya niku lambe sampean tak kencet sampean. Sampeyan lurah kok miyar-miyur, mihak ngriki saged mutusi napa mboten sampean iki? Dadi lurah kan ajine perkara wong lurus to. Pun ngeten mawon kula putusane. Nggih. Wong kula selaku enten elek-elekon di kampung mriki dipilih dadi kepala perampok. Kepala desa. Nggih. Kula putusane. Dik tolong kucing sampean sing dipateni kali sapari gedhe cilike kula cek semret. Kula lironi, Dik. Sampeyan jupuk. Nah iki, Ayo napa? kucing digepuk nih. Nggih. Kucing Kucing sampean. kucing napa? Lho kucing napa pun peringas-peringis. Lho, niku saumpama ta. Saumpama kulak kucing. Mboten lupa niku, Pak. Wah, guyon. Dik sapari? Nggih. Tadi kula menangani persoalan niki cek mesisan. Dadi iwak sampean pinten kilo? Nggih. Kulake wau pinten pintal? Mungkin kula timbangi. Dene enten kekirangan niku kula torokane, Dik. Lho, iwak pundi? Iwak asin sing sampean piye wae. Iwak asin? Sing dipangan kucinge Kartolo. Umpama kok Umpama kula kulak iwak asin terus dipangan kucinge Kartolo Pun terang-terangan nggih sapari kalih Kartolo niat ngaco enten bali desa mriki. Pun, bujar mulai. Loh, mboten Pak enten ngomong nganggur. Nganggur gawe aku. Ini iki nganggur niki terus. Lah terus karepmu ki ya apa wong lho? Enggak ada penduduk pengangguran seneng ah. Ya gak seneng sakjane. Tak nyambut gawe mriki man. Sampe tolong Pak. Nyambut gawe apa kok nek ngene. Lho, saya seneng. Macul-macul lak saged yo. Masalah apa? Di sawah. Lah bengkok sampean iki. Sawah sapa? Sawah ganjaran. Ganjaran apa? Cari dadi lurah. Wong umpama dadi lurah aku iki.